Ngene iki lho. Pokok pari kok sing nandur galino. Masih sik pentil. Wis diparani penebas. Katik nggawa kol rodo papat pisan. Ra gemen-gemen. Samane piye to, Bos? Bos pari sik pentil kok iso mara rene iki lho. Masa kowe mukidi? Sampeyane piye to, Pak? Lali pong lali jane. Wong karo tahun mantune kok iso kaya ngono lho. Lah, terus mobil iki mobil sapa le, Di? Ya mobilku dhewe to, Pak. Heh? Lah terus kapan kamu tuku? Ya wis suwi to, Bos aku tuku iki. Andene aku kok gak ero to, Le, Di. Aku ipo tau pamer to, Pak no. Jo meneh kok sampean. Aku tuku mobil iki lho, mbokku dhewe gak ero. Kudune pancen ngono, Le. Dadi wonge aja semugih, dupeh sugih terus pamer-pamer ngono kuwi aja gak apik. Lah terus tujuan mrene iki, Mang? Golek sapa? Kok golek sapa piye to, Pak no? Aku rene iki mapak sampean. Kaya ngono kuwi, Le, Di. Ya wis ngono. Ngenteni apa? Aku selak pengen roh rasane numpak mobilmu, Le. Ayo. Cek dilanjut andro barang tibake. Apa to, Le, Di? Lah napa kok mobil tok? Sing ngopir barang iki lho, nang diodro-odro pisan. Ya ampun. Sepurane Pak ya, Le. Aku lali tibake mung rong iso. Wong lali kok sampe rata koyo ngene lho. Aduh, piye iki?